Keluarkan zakatnya ada enam macam, yaitu binatang menurut ulama Syafi'iyah adalah unta, sapi, kambing. Menurut Hanafiyah semua binatang yang dikembangbiakan. Dan menurut Imam Syafi'i selain yang disebutkan ini unta, kambing, nomor sapi, ini bukan wajib. Selain itu, menurut Hanafi wajib. Nopo, yo ayam, nopo, pokoknya ternak, nopo mawon, ternak sing kucing yo ya, yang dikembangbiakan. Ini perbedaan. Tumbuh-tumbuhan meliputi makanan pokok dalam kondisi normal, buah anggur dan kurma. Makanan pokok dalam kondisi normal. Kalau penjenengan biasanya makanan pokok dalam kondisi normal itu beras tapi dalam kondisi tidak normal ini bukan wajib. Misalnya contoh musim umpamanya niki usume tikus, dilarang nandur pali pangan tikus, nandur jagung pangan tikus, uripe nandur telo. Krono kepeksa uripe wong sakniki misale panganane malih tikus, ini krono kepeksa niku. Mongko telo niku mboten wajib zakat. Krono apa? Makanan pokok nek krono kepeksa, bukan karena keadaan normal. Krono kepeksa. Neng lek normal ya nopo? Beras. Karena yang wajib dizakati beras. Emas dan perak. Dan emas perak yang tak nisab itu wajib dikeluarkan zakatnya. Bisa nisab berapa? Nisabnya emas. Oh, nggih, nggih wonten ngandhap Bu. Nggih wonten ngandhap dijelasaken umpami nggih nopo kula supe jalan takut malih. Ringkas barang tambang bahan emas niku yo enten zakate, harta dagangan, zakat fitrah niku macam-macam zakat. Nisab tanaman 60 ausuk atau 300 sok. Satu soknya menurut tiga imam adalah 3.146 liter sama dengan 14,65 cm. Lek panjenengan niku lek naker diadai gelabah gede ukurannya 14 gitu, persegi napa 14,65 cm. Niku itu persegi. Nggih. Niku ukuran napa? Ukuran sok menurut tiga imam. Nggih. Menurut Imam Abu Hanifah 4.683 liter sama dengan 16,73 cm. Beda tipis nah. Ini ukurannya ndamel napa ukuran sing besar niku 16,73 cm. 4.000 apa 4? 73. 4. Setiap kali panen atau hasil satu tahun. Jadi kalau panjenengan sepeda panen gabah kok ukurannya sepun wonten sak wonten sekali panen kok wonten sak ukuran niku berarti wajib dikeluarkan. Atau lek dereng wonten ditunggu satu tahun dilumpukne wong sakniki oleh setengah kental. Panen berikutnya oleh berapa kental? Kok pada waktu satu tahun kok dikumpulkan ukurannya sak wonten niku wajib zakat. Ini ki sing damel ukuran, mentelek sing damel mboten ukuran kiloan mungkin wonten kinten. Mustahik zakat adalah orang yang berhak menerima zakat. Telah menjadi ijma ulama bahwa zakat hanya dapat Diserahkan ke delapan asnaf, delapan golongan. Di ulama mayoritas niku sepakat bahwa zakat niku diberikan kepada delapan golongan. Selain delapan golongan niku boten pareng diparingi. Ngeten, golongan nopo ngeten? Yang disebutkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala niki: Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan minallah wallahu alimun hakim. Di delapan asnaf itu sampun dipun sebataken wonten Al-Qur'an. Mayoritas ulama sepakat niku, selain niku mboten paham. Sakniki dipun loncati fakir hitam niki wonten napa cemeng niki, fakir, terus nomor dua miskin. Antara fakir kalian miskin niku kriterianya napa, batasannya meh sami, Pak? Nek fakir niku hartanya tidak mencukupi kebutuhan 50%, butuhnya 100 kok hartanya utawa nyambut gawe ini mek oleh hasil 50%, niku fakir. Mungkin lek lebih dari 50% niku miskin. Dalam Fathul Qorib mencapai 70%, Pak. Tapi sing miskin mawon, Pak, diwaos mungkin pikir secara langsung ketok kriteria niku. Miskin yaitu orang yang punya pekerjaan hasilnya tidak mencukupi kebutuhan primer, kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok itu apa? Cara kula panjenengan ya dahar sak cukupe. Lek putrane panjenengan sekolah ya nggih ngragati sekolah. Putrane kuliah ya ngragati kuliah, itu kebutuhan primer, Pak. Tidak bisa ditawar. Jadi kalau panjenengan butuh liyane. Wah, aku duwe motor sitok, pengen golek motornya sing apik. Itu senes kebutuhan pokok. Nek gaya hidup mboten dihitung. Iki sing dihitung kebutuhan pokok. Atau punya harta yang apabila dihitung untuk mencukupi kebutuhan pada sisa umur ghalib 60 tahun hasilnya mencapai 50%, namun belum mencukupi kebutuhannya. Jadi contohnya ngeten, Pak. Miskin niku gadah pekerjaan, pekerjaan yang layak nggih, ora kok pekerjaan sing mboten halal. Pekerjaan ini ku layak, nopo mawon, nopo pegawai negeri, nopo toko, nopo nopo, nopo buruh, dan nopo harta yang dimiliki niku umpama ditumpukne niku dibagi dengan sisa umur ghalib. Sisa umur ghalib, umure menungso niku umume, Pak, wonten kitab umume niku batas akhir niku 60 tahun umume, Pak. Enten sing punjul sampai 70, sampai 80, enten sing jek 40, 30 wis sedo. Nek digawe tengah-tengah, umure menungso niku umume 60 tahun. Oh, ibaratnya kula panjenengan umure pun 50 nggih, umpama 50, berarti harta kula panjenengan dan hasilnya pekerjaan itu lek dikelompokne misalnya 100 juta, lek kula panjenengan umur 50 untuk mencapai 60 tahun berarti kan 10 tahun gitu ya. Niku harta kula panjenengan dibagi sisa umurnya sing sampai batas 60 tahun berarti 10 tahun. Oh, misalnya kula panjenengan sedina niku butuhe pinten? Bocah sekolah sangune cah loro sedina 5.000, cah loro berarti 10.000. Nggih, mangan misalnya 10.000 sak cekap misalnya. Oh, berarti sedina ki butuhe 20.000. Lek sedina 20.000 berarti 10 hari pinten, Pak? 200.000 toh? Oke. Lek satu bulan 600.000. Lek satu tahun, Pak? 7 juta ya, sekitar niku nggih. 1 tahun. 1 tahun 7 juta. Lek 10 tahun 70 juta. Hartanya kebutuhan panjenengan berarti kira-kira 10 juta selama 10 tahun. 70 juta. 70 juta selama 10 tahun. Mergo umure wis 50. Hartane panjenengan niku lek dihitung iku enten sing enten 70 juta apa mboten? Misalnya panjenengan gawe negeri urung pensiun. Sasi 5 juta. Per bulan 5 juta. Terus setahun kita 60 juta. 60 juta. Ya kepemilikan sendiri Pak, tidak dihitung. Ada Pak. Oke, ya panjenengan itu diarani wong sugih. Ngitunge ngoten Pak wonten kitab. Wonten kitab Bajuri Sare Fathul Qorib. Niki nggih enten teng mriki nggih enten. Niku lek umure 50. Lek panjenengan umure 30 tahun duwe anak telu, sekolah kabeh. Duit 1 juta mboten cekap Pak. Karena napa? Ya umure 30 nyang swidak perang nggih 30 tahun. Lek dibagi-bagi sampai 30 tahun enggak sampai 50% Pak. Nanti niku diarani fakir. Kok hartane gajine dikelompokne kabeh kok mencapai 70% berarti dia miskin, berhak nampi zakat. Itu contoh ngeten Pak logikane. Bisa juga niku terbalik. Panjenengan umur 59. Berarti jare kurang setahun. Panjenengan kagungan harta 100 juta. Berarti panjenengan diarani wong sugih. Mboten berhak nampa zakat. Bocah umur 25 tahun duwe anak telu. Hartane pinten? 200 juta misalnya. Lek dibagi 30 tahun iki mboten oleh separo, Pak. Padahal 200 juta. Sing sitoke emang 100 juta. Umure karek setahun. Niku diarani sugih, sing duwe bondo 200 juta niku diarani fakir. Krana napa? Jatahe tasih kathah. Sing diopeni yo kathah. Umpama dibagi orang ngasih separuh. Umpama sampai 70% berarti diarani miskin. Bisa juga hartane kedik, hartane kathah diarani fakir. Hartane titik diarani sugih. Krana napa? Jatahe niku pun mepet. Saya paham nggih. Nggih. Panjenengan benjing lek nliti tiyang, wah iki sugih apa miskin, pemarat. Panjenengan delok jirae. Nggih. Wis tuwek apa sik enom. Karepe enom terus. Secara tidak langsung fakir ngoten niku. Fakir niku pokok ndak sampai 50% kebutuhane. Nek miskin pokok kira-kira sampai 70% itu jadi diarani miskin. Nek 50% ke bawah diarani fakir. Itu menurut mazhab Syafi'i. Nek menurut mazhab Hanafi nggih. Lintune Syafi'i niku lho. Miskin niku luwih melarat timbang fakir. Niku mazhab lintune Syafi'i niku. Niku beda pandangan. Ning sing didamel kula panjenengan ya Syafi'i ngoten mawon nggih. Lajeng amil. Ini amil, Pak. Amil adalah orang yang ditugaskan pemerintah. Pemerintah itu sapa? Imam A'zam. Dalam hal ini adalah presiden dan orang-orang yang diberi mandat untuk mengurus zakat mulai dari mengambil, mengumpulkan, pendistribusian zakat dan semua hal yang dibutuhkan untuk proses tersebut seperti menarik zakat, membagi, mencatat. Amil mendapat hak zakat selama tidak digaji oleh pemerintah. Jadi amil itu pancen tiyang sing ditunjuk pemerintah atau wakil pemerintah sing nunjuk. Lek riyin sing nunjuk niku pemerintah zaman Pak Harto niku yang ditugaskan adalah mulai gubernur, bupati, camat, lurah. Terus menawi kula panjenengan riyin ditunjuk lurah, niku sah. Karena napa? Lurah niku wakile presiden. Jadi niku amil. Salah pahami, Pak. Nggih. Wonten ngamil tapi mbon ditunjuk pemerintah, sing nunjuk masyarakat niku sah menurut, Pak? Nggih. Nah, kemudian niku kata-kata Tujuan masyarakat. Tujuan masyarakat. Katanya sah napa mboten? Nggih. Ngeten, Pak. Nek riyen ditunjuk pemerintah lewat kepala desa, nggih. Ning aturan iku pun benten setelah Pak Harto turun. Nah, sakniki pemerintah niku menunjuk badan-badan tertentu sing khusus menangani zakat. Terus sakniki Baznas, lembaga amil zakat, nek teng Muhammadiyah ya enten Lazismu, nek teng NU ya Lazisnu. Nah, niku lewat niku. Nek mboten lewat niku berarti yang mboten disebut amil. Iki enten. Ini rasa. Nggih. Sedangkan amil niku dapat bagian dari zakat sesuai dengan payahnya, Pak. Kalau panjenengan nyambut gawe ngurusi zakat niku lek kesel, Pak, nggih. Niku ditimbang umpama nyambut damel niku bayarannya pinten. Misalnya yang kerja niku pinten, Pak? Bayarannya saniki setinten 60.000. 60.000. Ngurusi zakat niku lek waktunya sama kalih lek nyambut gawe niku biayane nggih semonten niku sesuai dengan ujratul misli, kepayahane kula panjenengan. Sing ambil tukang napa ngurusi zakat ning teko-teko mek nggo rokokan tok baru mulih. Itu yo mboten Tapi dibagi. Mengke bagiane mboten sami kalih sing kesel gitu. Untuk kesel teko dhisik. Ngantuk ora, Bu? Bagiannya yang gede, Pak. Sebab apa? Sesuai dengan payahnya, namanya ujratul misli. Catatan halaman 9 yang ada. Panitia zakat yang tidak memenuhi syarat yang dimaksud di atas, sebagai mana panitia zakat yang diangkat organisasi tertentu, takmir masjid, musola, sekolah, dan lain tidak dapat disebut dengan amil secara syarat. Jadi lek secara syarat kados wau yang ditugaskan oleh presiden atau yang ditunjuk presiden, dalam hal ini yo Lazisnu, yo badan amil zakat, kepala desa mboten berhak. Ora napa mboten dibentuk, mboten ditunjuk pemerintah sakniki gitu. Lah nek sing dibentuk masyarakat, sing dibentuk napa organisasi lain misalnya, niku tidak dinamakan amil zakat secara syarat. Berarti panitia ngoten tok. Mungkin enten perbedaane. Pun halaman 10, Pak. Halaman 10. Oke, nyata jelas. Perbedaan panitia zakat dan amil. Nah, ini napa perbedaannya? Kedudukan mereka panitia zakat adalah wakil dari muzaki, sehingga jika ada kecurangan dan dari mereka maka tidak dapat menggugurkan kewajiban muzaki. Jadi kedudukan panitia itu kan senes amil tau tadi nggih. Namanya itu ditunjuk pemerintah atau wakile. Ini lek panitia sing nunjuk senes niku, sing nunjuk masyarakat, nopo kiai, nopo takmir masjid. Nah, niku lek panitia. Nah, panitia pripun kedudukane? Kedudukan panitia niku berarti wakilnya muzaki. Misalnya kula pengen bayar zakat, pasrahane panitia. Oh, panitia berarti wakil kula, Pak. Nek ngambil, nah, ini ngambil. Lek ngambil secara syarak mau niku wakile asnaf, Pak, wakil mustahik. Nalika kula niku mbayar zakat, nitipne zakat dhateng ngambil, berarti padha karo wis gugur kewajiban kula. Pokoke wis tak wene ngambil, wis sah, kula wis ngukur, wis mboten kewajiban malih, pun gugur kewajibane. Krana napa? Ngambil niku wakile mustahik, wakile fuqara, masakin, wakile gharim, sak terusé niku lho, Pak. Niku lek ngambil. Lek panitia niku wakile sing bayar zakat. Nah, berarti iki wakil kula. Berarti lek tenggene panitia niku berarti dereng statusnya nggih tasik milik kula. Gitu. Harta niku tasik milik kula. Niku lek sing nyekel panitia. Ning lek sing nyekel ngambil niku harta niku pun lepas. Sehingga kula jalukne mboten pareng. Lek panitia, lek diweni panitia niku tasik milik kula, Pak. Misalnya dijalukne niku ora sida, mboten napa-napa. Karena wakil kula. Lah konsekuensine lek tak paringne panitia, mangke panitia niku salah menyalurkan, berarti kula niku dereng gugur kewajibane. Lek sampai salah menyalurkan. Amale itu ya. Nggih. Lek ngambil, Pak, kita diserahne datang ngambil, berarti kan wakile muzaki. Selama kula sampun lepas niku pun gugur. Mbuh niku kleru napa bener, wis mboten enek hubungane kalian muzaki. Bener nggih? Perlu dibentuk amil niki nggih mestinya. Ya perlu dibentuk amil mawon sampai, Pak. Nggih, nggih. Ini sekolah sih. Jadi ke sekolah ini. Niku bedane ngoten nggih. Terus misale nek enten perbedaane malih, Pak. Lek panitia niku mboten pareng mengambil harta zakat untuk operasional. Teman meteri zakat ning rono-rono gitu bensin njupuk duit zakat niki mboten pareng. Panitia niku wakile sing bayar zakat ning lek ngambil niku pareng, Pak. Niku operasional bensin niku operasi nggih ngeter-ngeterne mboten napa-napa rono ngambil. Terus panitia niku mboten berhak nampa bayaran bagian ambil. Panitia ya ora oleh. Iso ya ben upamane nek bayarane mengke sing bayar ya duit itune. Lek sing bayar apa duit kas DPP. Napa sinten? Urunan. Iku sing sugih iki. Urunan. Panitiane wong 20, Pak, iki 100-100 ngono. Jadi panitia biasanya gratis niku, Pak. Ngumpul pun gratis kok. Oke, bile ya wis bile paksa niku ngoten. Lek ngambil, nah niku saged asal damel operasional terus mengke ya asal bayaran sesuai dengan payahnya. Misalnya payahe 20.000, berarti cukup berapa bagian, Pak? Oh, beras pirang kilo niku? 6 kilo. Nah, kilo lumayan lah kilo. Sebab apa? Ngambil bentene niku. Oh, kon saged dipahami nggih. Mu'allafati qulubuhum.